Nomor berapa? 928 Gitu. Al-Faidah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faidah tu faidah saniyatu kang nomor loro saman 80. Qala ta'ala dawa ta'ala rupani Yasin. Ila qali temeka dawa rupani yubsirun. Ila nukisat ila nukani den ukir apa adil ayatu. Ikilah pira ayat fi khotamin ing dalem ali-ali. Fi wifkin dalem wifik. Musaddasin kang ngeper 6 man kang te sapane kula bisa menganggi sapa man ing khotam wa halut iman iki dirung ngake sapa man min tilawatil ayat saking maca kila ayat ya sinal qur'anil hakim min kalamil nasyirat mustaqim tanzilan nasyirat iku ini sampai teko yubsirun layar mengkara bakal ningali ing man sapa delong siji madama ing dalem selagine langgeng sapa apa khotam karo ngetese man kena kanggo ngilang gitu kaya kena ana panang sumukir iku bi yaumil jumat ing dalem dina Jumat isaate ing dalem mangsa al-hadiyata kang al-hadiyata asara kang 11 jam 11 ngene akasane Jumat oleh ngukir dina Jumat wah kaya carane ayat 2 kok ya seneng Quran aku negara menjana surat mustaqim jalan aja seroke datang jalan kok memang jalan bangun ngobrol orang jalan banyak iya la yubsirun satu khamsat bangsaina wa la yubsirun lha diukir ning ali-ali ale gedene sak pira ali cilik ora cukup gitu ali ini gede tapi malah mubeng ukir mubeng ana kiswale wong kang ngukir iku ala tuwara ing atas suci wah dalem dia sapa sira al kalam ing ngomong anak sing nalika ngukir ada ya sira anak site wong kang anak lan wong kang ngukir bali aku nu bali ana berarti iki sing ngukir ora kudu sampeyan masih wong liya pesen pesen wong tukang gawe ali-ali ini wong pinter ngukir ngene gak apa. Wong e diomongi, mungkin nek jenengan badhe ngukir niku jenengan suci lho, jenengan wudu riyin. Pun ngomong pas aku ngukir niku. Bali aku nu bali ana sapa nakis iku ya telu maca sapa nakis. Al ayat ing pira-pira ayat. Sing ngukir kon maca kuwi ya. Wah, rekoso niku kula bayari njaluk pinten sampean ya. Atayak mula sing sempurna apa wifku wifik. Qalu ta'ala waduh rekoso niku. Qalu bayar pun kula bayari ngen ya. Kula mboten sakit ngaji, saged maca Quran wah lha niku. Cutal niku. Qalu ta'ala wa pada al yauma nakhtimu ala afahim iki ya Yasin ya kalau itu mulai iki min man kang ta sapane wong alatan nomor ayat itu surat Yasin ya aliman al yaum nakhtimu ala afahim kalimun ayat terus arjulum bimakan yang sipun kapan itu lagi ya ayam nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun ya. Lha iki gak patek Jawa malah ditulis ning kertas, ning lulang itu ya. Sing duwa dingkon ukir ning anu ning ali-ali ya. Cincine ya pengin oleh sesuatu sing hebat ya
syaratnya ya kudu angel gak gampang ya. Manut sapane iku rasa manguke nulis ditulis tok walan ya. Tulis sapa man ing ayamun naktimu. Pirokin ing dalem lulang nakien kang bersih. Bijak paronen lan nganggo minyak zafaron amai warti lan banyune kembang mawar. Man kanthi sapane iku hamal nggawa sapa man ing roken mau sertane man. Ana toharatene ate suci kamilat yang sempurna. In akodat mengko dadi bungkem. Anhu ando saking man. Apa alsinatu kuliman. Pira-pira lesane saben-saben wong. Ya takalamu kang guneman sapa man ya. Iki ing dalem cedhek iki kuliman iki. Bisuken klan ala ya. Kanggo nganu. Kanggo debat. Misal arep ketemu wong sing apa iku mau jenenge jahat arep disidang, arep diopo ngene ya. Wonge jahat. Wah. Nggawa kuwi ya. Ayam nakhtimu al afwahi matu kalimuna aiti wa tasyat arjulum ya. Makan yang sipun ya. Ditulis ning lulang nganggo minyak zafaran dicampur karo minyak kembang mawar digawa. Wong sing arep nyidang sampean sing arep ngelok-ngelok sampean debat iki ya bungkem, gak iso ngomong kalah ta ngene. Kalah. Semono. Lah sampean lho kan pun mboten sangkengan monggo teng warung mawon. Diledek kalah ya. Pamane ta sapane iku ro'agu. Iki cara kanggo pembungkaman. Paman sapane wong iku ro'agu ningali sapa man cedhek iki ing man ado iku mau man sing rosama sing nulis sing nggawa iku mau ya tulisan iki mau. Khodoa mongko tunduk sapa man ro'agu iki lahu maring man rosama iki. Wadalalan ino sapa man ro'ahu. Qalu ta'ala tarupan inna ashabal jannati ila qarin kang rahimun. Qala sapa kasirun akimin alil ngasane ilmu. Inna biasa temene ku ing dalem inna ashabal jannah. Apa iku mau jenenge al-isma ismina. Al-isma asma kang agung. Paman kok disawar karo sama nulis sapa man ing inna ashabal jannah biwifkin ing dalem wifik musaddasan kang nyeper 6 wilauhin ing dalem papan mindhaben kang saking emas isara pisamsi ing dalem mulyane srengenge wal qamar halit rembulan iku zaitun kang tambah iku zaitun nuri kang tambah nure man nganti sapa niku hamal nggawa sapa man ing wifik kuwi wasalan jalu sapa man awatal Gusti Allah sakane siji-siji atau muga paring sapa Allah ing man wastajab nyembatani sapa Allah doa dongane man ayatul hasil ketiman apa almuradu perkara kang den karepake wal jahilan pangkat ya wal jahulan pangkat riyasatul dadi pemimpin. Idina ta'ala klan idina ta'ala wal gina la suke batal pakot dengan sama fakir. Rena-rena iki ya keistimewaan iki. Faidalah bisa diteruskan menganggu wifik sapa mal susun wong kang dentup kala jengking. Sapa malsus wong kang dentuk kala jengking bari amangka waras sapa malsus min saati sing mongsane malsus idinai ta'ala kan oleh idina ta'ala akot terus disa apa saen siji min wanafiya kang saing pira-pira kemanfaatane ayat ki mau ya ayat inna ashabal jannati
Kiai Yasin ya. Inna ashabal jannati yawma fi syurin fakihun Umbazat widil al-aring mutakion Lahum fiha fakihatul maitan salam Qala mirabbir rahim. Itu ya. Yasin tain. Penan Yasin digoleki gampang itu. Manapa jenenge iki ya ditulis ning digawe wibik sing nyeper 6. Jadi model itu pedat-pedat ini kayak raja tapi kotak-kotakan itu 6. Diwarai gawe wibik raja nyeper 6 berarti ya kotak 6 terus misalnya inna ashabal jannati sakoda inna ashabal jannati lau fiha fakihatun sakoda inna ashabal jannati yauma sakoda bisulin fakihun sakoda lau fiha fakihatun sakoda almaya daun sakoda salamun qawla mirabbir rahim sakoda pokoke dadane 6 kotak. Ning kene 6 kotak, ning kene 6 kotak, ning kene 6 kotak. Kaya sadurunge wae ya kotak-kotak lek 1/6 berarti ya 6 kotak, lek sudasi berarti 3 kotak ya. Lek khumasi berarti 5 kotak ya. Lha iku enek contone lek salamun. Enek ta iku nomor pira iku? Nomor 122 ya. 122 misale salamun qala mirrahim. Salamun sak kotak, kolan sak kotak, mirobi sak kotak, rohim sak kotak. Nang lisar ya ngono, lisar nang ngono ya. Cuma iku ganti iku, cuma iku nomor lagi gak nomor ya. Lah nomor jenenge wifik apa adadi ya. Lele apa jenenge huruf jenenge wifik harfi. Nisare ya ngono. Dadane 6 yen salamun kolam merobir rohim. Tapi iku gak salamun tok iku sadurunge iku inna ashabal jannati yawma fi syulin fakihun hum azwajun bidilalin al-arai mutakion lam fiha fakihatul maitan salamun kolam merobir rohim. Duwa iku ya. Pokoke sakmono iku sampeyan dadane 6 kotak. Tapi yang ngono biayane akeh iki ya. Apa golek emas iki ya? Emas lantan, emas blebekan. Njak takon Pak Sukadi ngono, Sukadi emas sing dereng dicetak, dereng dirupana kalung, dereng duwe mesti bakul emas ini. Melar ali-ali sing lupa lantaan, batangan itu. Kamu balik cuma sak batang no, mboten kuwi kakehan ya. Wis sampean iki sak gembreng. Sak gembreng apa rong gembreng, sak gembreng kira-kira dua wae kuwi ya. Itu lak nulis cawili ae diukir. Tulis cawili, tulisan cawili ae ya. Kayak sak makna itu ya. Ya pergane rada lumayan kan. Emas saiki lumayan ya. Sak gram piro? 300 piro. Tapi iki nganu iki manfaate gedhe iki ya. Pas nulis pas waktu mulyane srengenge iki srengenge pas padhang benter cara jam ya. Jam 12 sampai jam 11 ngono kuwi. Srengenge pas gak ngono ngene ya. Wal qamaru zaitun nuri. Dadi ngene ya. Awan iku srengenge benter, bengine kuwi. Rembulane ya padhang, ngene ya. Awane srengenge benter, ora kena mendung. Bengine pas rembulan ya pas padang purnama ya tanggal 13 14 15 ngono. Lha iku nulis iki terserah pas awan apa bengi ya kene ketentuan kene ya.
karepe keturutan masalah pangkat derajat dadi pimpinan sugih ya anggar nggawa tulisan kuwi nganggo tulisan kuwi anu sampai wong nggawa tulisan kuwi lho ya wong cokot kala jengking waras ya. Qaulu ta'ala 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 rupane kok kuwi ya wakot damen wa surati iki ya wakot damen disa apa sing minwanafi sing pira-pira kemanfaatane gumain asabal jannah kuwi wa surati kelan gambare wifike apa in asabal jannah kuwi fil faidati dalam faidah asati setengah 6 pasal 70 wis ning rene ya panjang dur mongko becik ningalana sapa sira unalika ing dalam kono-kono panggonan faidah kuwi kalau ta'ala ta'ala rupane wailin mutaffifin iki ya pena golek ning juz amma ya ila qali temedu kaya awar rupane alibin idarusiman iku idarusiman kalau ta'ala iku idarusiman dalam kan ditulis apa ilmu mutaffifin fi sahifatin ing dalem lempiran atau lembaran ya nek ya ora usah tek nganggo lembaran emas tapi ya oh ya lembaran atau lempiran apa lembaran kayu apa lembaran kertas ya wal kalan den seleh apa sahifah fi hanutin ing dalam toko fi hanuti pa ing dalam toko ne wong kang adol batala mongko ilang apa baiuhu apa jenenge dodolane ya wasirahu lan tukun ngene fi bayi batala mongko ilang apa baiu dodolane khanut wasirahu lan tukune khanut anak kosalan sita apa khaluhu keadaane khanut iku droti lae telengken kuasa nodal iki kanggo nyalai wong iki tokone ben sepi ya toko wong dodolane bakul jual beline ben sepi batola bae usirat iki jual beline Mas gampang wis ngomong tokone ben sepi ya kanggo nyalai wong lha iki ya iya apa menawa nek toko apa warung nang kono gawe maksiat aki apa no ngombe-ngombe apa kafe apa ya kafe remang-remang ya jual beli ngono gawe ngombe karaoke jualan transaksi narkoba ya minuman keras ning kono itu ya enek remang-remange pisan dadi enek arek wedoke barang sing kendel metu bengi kuwi cak wedok kendel metu bengi ora doan wah iki ganggu lingkungan tok itu ya poso-poso arep di sweeping gak oleh karo pemerintah saiki sweeping ormas kan gak oleh ya piye Mas diuncali kertas tulisan iku mau ya tokone mau ya diuncali kertas tulisan iki wailil mutaffifin alladziina idza talu 'alan nasi yastawfuna mithqal alif. Wes bangkrut jual beline utawa tokone sepi lah. Qalu ta'ala rupane alam taro ke far buka biat ya. Iramadatil imad ya alata nusna sapa sering ayat. Ila qali temeka dawuh Allah labil mirsad rupane labil mirsad wa qala lan daya rupane wa yauma idzil la yu'adzibu adzabahu akad al ayat al-sunsul ayat hadi utawi kila alam taruke wa rabbuka biat iramadatil imad allati lam yulaq misluha fil bilad sampai kok labil mirsad ambek ayat la yu'adzibu adzabahu akad
kuli halaki dolamati kanggo ngrusak pira-pira wong dolim wa tadmirihim lan tegese ngrusak dolamah tuktabu den tulis apa ayat ki mau ya alam tarke ora buka biat ya min waraki sajane saking godhonge wit wa tadfanu lan mendem sapa sira ing alam tarke kuwi ibaitil makmulilah ing dalem omahe wong kang den garap yuk khadu mongko den alap ya sapa mullah an qaribin dialap to ditaterapi an qaribin saking zaman kang parek wayahmat lan ilang apa dikru sebutane makmullah watang qadilan tutup apa ayamuhu berapa dinane makmullah ya wis mati sumpo mati wonge apa mati karire gitu ya apa mati sandang pangane ya terus iku ya qalu ta'ala ta'ala rupane idza zulzilatil ardi zilzalaha ila qalu mungko rupane auqalaha idza zulzilatil ardi zilzalaha fa arsatil ardi qala fa qala insanu ma la yas sampai teko ngene ya auqalaha ku ya hadil ayat iki juz amma kene nak golek khrajil kunuzi karena kanggo ngetokake pira-pira gedhong utawa simpenane bondo wal khobayalan pira-pira apa jenenge simpenan ya simpenan utawa delian ya man kang ta sapane wong iku arep ngarepake sapa man zalika mkono ikhraj wal yarsum mongko becik nulis sapa man ing idza zilzatil ardi zilzalaha in yaumil ahad sing dina akad misati dalem mangsa asabati kang kaping 7 wal qamar khalat rembulan iki ziyadati ing dalem tambah wa yubakhir lan ngubupi sapa man bikundarin ya kelawan nganggo menyan putih watakun ana pal kitabati tulisan gufi apa jildin ing dalam lulang ahmar kang abang fa inna hamilahu monggo sak temen wong kang nggawa jildin ahmar iki data pola ing dalem kale mlebu sapa hamil mabian ing panggonan pikang iku ing dalem maute kopi satun te simpenan aukan zin utawa gedhong apa aukan zin utawa gedhong simpenan bondo maksudnya kanjene asara mongko weruh sapa hamil alinge ngatasi kanzun pala yagi bulan rasamar apa amruhu perkarane kanzun anu saking hamil iki boleh harta karun jarene ning kebon guru ku nek harta karun harta sing terpendam iku golek piye ku ben roh iku mau nggawa kuwi tulisan kuwi ya tulisan ida zilzilatil ardi kok ida zilzil apa mau ayat apa mau ya ida zilzilat itu ya ida zilzilat kuwi ya di tulis ya Pak dino akad jam 7 dino akad jam 7 pas bulan ini lagi padang-padangi
Terus tulisane diubupi nganggo menyan putih. Diubupi karo menyan putih. Diasap lah cara iwak diasap nganggo menyan putih. Nulise ditulis ning lulang sing abang, lulang abang. Enak lulang abang kuwi. Wong sing nggo tulisan iki malah iso goleki barang simpenan apa salane jirene ning lor kono sandingane Mbah Bo kuwi nek Krisna Basasra. As nggo tulisane golek area. Nggawa kuwi goleki ketemu karo Basasra. Oh, ketemu wedi tambuhan jere goleki gitu ya. Wedi Gus Nok. Karena ngulone medeni niku ya. Wedi ngulone niku. Wedi ndase itu. Ndase itu kaya emas ngene dhuwure ngene. Dadi jenenge Nagasasri nak ratune ula. Ratune ula dadi ya ndak kaya ndase kaya ene mahkotane no. Mahkota raja. Rupa emas metune teko tanah ujunge ngono ngarane ula bumi. Ula bumi, ula tanah. Metu dengan betul-betul mati kalau melayu kuwi lho alah. Lah kowe goleki ketemu malah mlanjau. Mati kalau ya wis karepmu ya ora oleh kowe ya. Kaya tahu tak ceritano. Nah. Oleh amal-amal ayat kursi. Wis diomongi karo yai jane. Mungkin nak niku jenengan waos kok terus sing metu niku angin niku kok gitok rasane kok adem kaya enek angin tapi mboten tapi rasane kaya enek angin padahal mboten gitok mengkorok niku pun jenengan tinggal mawon niku sing metu calone jin tenan mamane golek langgar sepi niku pojokan kampung ing kewagian ini langgar ini. Pondok kewagian ngalor ini. Langgar pojokan tak ngira ning kono iku kali buku-buku rasane koyo adem wah mumpung durung gitu ya tak tunggal ya waktu jer cilaka dirakol dikerekep malah blane dhisik sing padha yo mbok mergo aku wedi lho langgare sepi ke ning pojok kampung ajine kan yo adem to langgar sepi kan. Hawane adem apa ajine jine arep metu ta rasane ku. Kok sripit-sripit kok tak adem-adem. Gitok ya bengkoro. Wah jirine yai jenengan tinggal mawon. Tahu ingalane ya wong doro gitu ya. Gua asli jine arep metu ajine gawane adem ning kono. Langgar sepi kaya subuh gak digoni lomane kaya subuh lomane ya. Agar kuakian hat kuno kelingan iki langgar sih tak gawe kae iki. Tapi saiki wis bangun apik ya. Yes. Wailul. Walaya iki kelan rasamar apa amruhu perkarane ya. Bi haulillah kelan reka dayane Allah. Aku dirati lan kuasane Allah. Maqala ta'ala desa talupane wal asri. Lah iya penak golek, enak-enak golek ning jasa amai. Ila akhir surat Wal asri innal insana lafi khusrin illa innal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Enak iku lho diwaca pas tarawih ya. Iku litakti lilbae krana kanggo nyuwungake dodolan wasyira ilan tuku ya. Ida arata iki ngono kanggo gareng ben wong bakulane ben sepi misale bakulan elek ngono ya. Ida arata jamane kan ngarepake sapa sira dalika mengkono-mengkono taktilil bae farsumha mengko nulisa sapa sira ida wal asri kuwi. Bisa ibaten lembaran
minarasa sange timah ya sedo angel. Al aswadi kang ireng lho, timah kok ireng kaya angel ngene. Timah kan biasanya kan putih lagi timah ireng. Ya tanggamu jenenge Yatimah sing kulit ireng kuwi. Timah bojone apa ora ireng nemen ya. Angel golek kuwi. Golek ana sun tanggamu. Ono ning Karang Tengah kuwi ono. Timah di Karangasem kuwi gak ireng putih kuwi. Wes. Ya takala kunuzi wal khabair ya. Pisati Zukhala ing dalem mangsa metune lintang Zukhal. Wah iki kudu ngerti ilmu perbintangan maneh iki. Ya masabte ing dalem dina Sabtu. Walwiku hale utawi walki ya. Walki lan ibana sapa asakhi pata ing lembaran ilmu di ing dalem panggonan ladi turi tukang arepake sapa sira. Kae namung sak temene apa iku mau jenenge dalik. Kok dalik kene. Mau dek. Iku yata atol dadi suwung apa mau dek. Kalau taruh dadi rupane alam taruh kaya kepala rebuka biasa bil asuratan resna sapa sing surat. Iku ida katabta ing nulis sapa sira. Bisa kofaten ing dalam lempiran atau lembaran ya kene lembaran kodimatin kang lawas wadah fanta lagi penek kae syarat anane iki tulis lembaran atau lempiran sing lawas apa kertas lawas ora enek apa lulang apa timah apa gak enek ya pokoke kertas sing lawas iki ya ditulis alam taro kaifa samantek ya antek ora buka biasa bil samantek surat ya. Terus dipendem adafan talan mendem sapa sira idare ing dalem omah wiri atau liyane dar. Fa inna dzalikal maudhi'a monggo sak nang panggonan niku yurjamu den antemi apa maudhe diantemi tegese ya diantemi karo apa iku mau jenenge karo bangsane setan-setan makhluk-makhluk apa gendruwo apa gombel apa tuyul apa gitu ya. Dadi lek omah wis klonang-klonang enek sing nyawat watu tapi ya krikil. Klonang-klonang lu gur mesti wong ngene. Kadang-kadang ngono ku iseng. Setan-setan iseng apa? Gendruwo biasanya gampang iseng gendruwo sok gampang iseng lonang ya kadang-kadang ya wong kadang-kadang arek cilik-cilik apa melintang apa nyawat apa gitu ya nyawat jerapang palem ta apa ngenai omahmu tapi gak mesti ngono kadang-kadang ngono lah wong misale nyambut gawe nopo ta apa ya toko nek lonang-lonang kan apa gak nyaman ya. Lah gak nyaman akhirnya terus ngalih gak betah ya. Nah, tulisan kuwi kok didelen ning toko sing kan muah tokone sepi jan ya. Rasane kok enek sing nyawati ngene. Madamat ing dalem selagi selange apa asako patu lempiran atau lembaran kuwi ing dalem dar. Ki kanggo garap wong iki. Al-Baitatu Taibaitu Atali satu kang nomor tua sama 80 iku fi dzikri asmaini dalam tutur pira-pira asma min asmaine ta'ala kang sang pira asmane wa ta'ala wa yauti asma iku asadi datu kang iku asadi itu banget dzul kuwati kang duweni kekuatan al-muqtadiru kang kuwasa wa yauti asma itu asmaul qamari kohri pira-pira asma nyereng wal istilah ilan nguasani wal ghalabati lan menang kanggo nyereng ku ya meksa
kanggo nguasani kanggo ben menang layat guru kang ora nutur ing asma sapa ahad rong siji dhaipun kang apes dhaipul himmat ing apes sejane ila kawiyat kejaba kuat apa nafsu awake utawa atine ahad wazal ilang apa duku apes ahad walayat ulan ora ndonga bihim kan nggo asma sapa atenong suci ala dolimin dongakne ing atase wong dolim ya akhir syari dina akhir wulan bisa di dalam mangsa asabiati kang 7 min lalaili saing bengi bi baiten ing dalem omah mudlimin kang peteng ha siri roksi kang buka hale ha sira roksi ale wong kang buka sirahe dadi gak sakuplukan kaya kulan ngucap sapa akad ya akhir kulimarotin ing dalem akhire saben-saben ambalan ya sadid ing ya sadidu khud haqqi min fulanin ini ya sadidu dat kang kuat khud ngalapa sapa tuan haqqi ing hak kula min fulanin sanging fulan walatu sambilan aja nyebut aja ngarani sapa sira saya ning siji-siji wawa mongko awe ku aklamu luwih weruh bima klan apa wae tak malu kang ngamal sapa sira waldo sapa albuni saibuni madakan utul limasen sapa man wong arafu kang luwih weruh arifu ngono ya arifu kang weruh sapa ingsun sikhatan naklihi ing sae utawa sohe penukilane man inau sak temene man iku gak man jane ngono ku ya ana sak temene kelakuan dong babari jumlah ana kelakuan iku madaa ora ndonga biya kelawan asma sapa atenung si cala dolimin ndongakno elek ing atase wong dolim ila waru al kejaba weruh sapa man sapa akad ya burhanan ijabati ing pertandane mandi ila waktu ing dalem sak mangsa ing dalem sak waktu aman sapane wong iku rasa manulis sapa man ya sadidu fi khotamen ing dalem ali-ali fi khotami hadidin ing dalem ali-ali saking wesi wa hamalan go sapa man ing ya sadidu lagi penak ya syarate ali-ali wesi kan penak itu ali-ali wesi diukir atau ditulisi ya sadidu ya syarate penak iki ya ki ora dawa-dawa nemen wahamalan nggawa sapa man hu ing yasadidu gitu ali khotam kawiya mengko kuat sapa man ala hamlin asqali ing atase nggawa pira-pira momotan utawa perkara kang abot ya wa di taikila sura iku suratu wati rupane utawa gambare nulis khotam tulisane ngono model ngono kuwi ya model kaya gambar iki lho ya ora angger yasati dino gak dipade ya enek iku ya ali-ali mesti diukir kuwi utawa digambari kuwi ya aman sapane kata bau nulis sapa man ing apa iku mau jenenge yasati kuwi pina isu jasin ing dalam wadah saking kaca bisa paronin lan nganggo minyak zafaron gak iku mau keliru kok manani mo ya wayate asma iku asadidu asma asadid dzul kuwati asma dzul kuwat
Al-Muqtadir asma Al-Muqtadir. Ini ya. Ngono lho ya. Mesine ngene. Asadi itu maknane zat kang banget. Dul kuwati zat kang duweni kuat. Al-Muqtadir zat kang duweni kuwasa. Asad itu maknanya ya kang banget ini maksudnya ya kuat ya. Asad itu maknanya kang banget ini maksudnya kuat, zat kang kuat, dzul kuwati kang duweni kuat, al muqtadiru kang kuwasa ya kuat bareng maksudnya ya. Ya iki lho wiritan kuwi enake ngomong ya. Lah iki dadi wong lek ndonga kok nganggo kuwi ndongakno wong dolim misalnya wong elek lek ndonga nganggo kuwi wis misale Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ndonga kan ditahwiti kanggo apa bismillah alhamdulillah shalawat ya ben mandi Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad terus maca kuwi ya sadidu dzul kuwati al muqtadiru itu ya. Ya terus ndongakno wong sing elek kuwi. Ya Allah, ya. Jenengan ngene ya. Jenengan dadosaken tiyang nika apa mati sandang pangane utawa lara utawa rusak ngene ya. Tapi aja disebutno jenenge wongi. Allah wis ngerti wa fa alamu bima ta'mal. Oh, Gusti Allah iku ngerti apa sing kok karepno gampane apa sing sampean lakoni kuwi kanggo apa ngerti. Pengin ndongakno elek nang wong nganggo asma kuwi, nganggo asma kuwi. Ya nganggo asma asyadidu dzul quwati al muqtadir. Ada wa elek jahat jare. Tengah kanggo ya Allah tiyang nika jenengan inggataken saking kampung mriki. Lah wong aja disebutno jenenge. Nah iya. Nganggo dadi lek ndonga nganggo lantaran asma kuwi asyadidu dzul quwati al muqtadir. Misale kaya mang ya Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wa sholli ala sayyidina Muhammad asyadidu misale ya asyadidu to Allahumma asyadidu dzul quwati al muqtadiru ngene ya. Lah terus ndongakno wong iku ya. Paman sampeyan niku rasa man nulis apa man. Ya wis ya. Awaman sampeyan niku kanan sampeyan niku yaro ningali saka man. Lho, kok kuwi dicun. Kata bau ya, Man. Wa hamal qawiya ala hamlat kali wadi selesai. Waman sampeyan niku kata bau nulis saka man ing yasadidu kuwi. Ina izu jajir dalam wadah saking kaca. Bisa faron lan nganggo minyak zafaron. Wa ma'il matin banyu udan. Wa talal maca sapa man alisma ing asma. Asma yasadidu ki mau arba mi'atin lan ping 400. Ya kulu hale ngucap sapa man fi akhiri kulli mi'atin. Ing dalem akhir saben 100 yasadidu. Terus amsik mugi ngeker tuan ya sadi udat kang kuat amsik mugi ngeker tuan hadir ilata ingkilah loro lumayam ki iling ngelebur sapa man wayaski lan nginum sako yaski
sapa man wong bi kang iku kelawan man maradul apa lha wae maradul kulaji utawa lara encok wah lara encok lara boyok iki wong sing duweni lara boyok lara encok wis boyok kuwi ya kon wiritan ku yasa ditu kuwi ya sampai ping pira 400 gak ngene ya wong nulis yasa ditu ya penake ngomong anu gambar iku lho gambar raja iku lho wipik iku ya ditulis ning wadah kaca ya sapa wadah teko beling ngono ya apa piring apa ngono ya tulis nganggo minyak za'faron dicampur nganggo banyu udan terus wong kuwi wiridan ki mau yasa itu ping 400 ya. Lho wae ya nulise kuwi gambar ki mel ya gak usah gak digambar iki ya gak ya yasadi itu ya nulis yasadi itu ning wadah saking beling 400 kok saben oleh 100 maca yasadi itu amsik hadil illah ya saben nulis oleh 100 maca yasadi itu amsik hadil illah bas tulisan iku mau dilebur nganggo banyu terus diombe ya wong sing lara kuwi wong sing diombekno wong sing lara kuwi kok sampean dhewe sing lara encok lara boyok kuwi ya iso waras liwakti maring wektune marot berarti waras saknalika iku insyaallah taala aman sampeyan iku kana ana sapa man iku ya ningali sapa man inamanami ing dalem turune man ahlaman ing pira-pira impen radiatan kang ala lha kula Gus ngipi pira-pira iki elek iki apa pas kula ngipi kula kelelep kula ceblok ing jurang ngipi apa maneh ngipi malih winginane niku dukur-dukur gendruwo ngipi malih dukur-dukur pocong sing terakhir iku malah ngipi oseng-oseng telek kula pangan ngipi oseng-oseng telek pangan duwe enak ngipi aneh tawaku enak kok ora gerece wong iki ada kok ketika pura disane cak topo Gus kula niku ngipi aneh kok iki. Kula mesti kula rajang-rajang telek niku talampate wah niku. Ngipi rajang-rajang iris-iris telek jarine. Niku tandane napa niku Gus? Wah, angel niku ngipi sampean ane mbok golek ngipi liyane pun niku. Tak guyone ngono. Ngipi yo, ngipi rajang-rajang telek lho ge opo ya. Sampeyan ngipi kok aneh mbok golek ngipi liyane niku mboten ngipi niku. Guyu wong. Apa iku mau jenenge radiatin langsung. Wakata bawu. Ora wakata bawu iki. Paman iku kan ya rabbana alaman radiatan. Wakata balan nulis apa man ing apa iku mau jenenge yasadi iki. Bilwisa dadi dalam bantal wa ta'ala lan maca sapa man alismaing asma Allah yasadi kuwi arba'amiatin lan ping 400 wa arba'a marati lan petang papat pira-pira ambalan 404 wa qala ngucap sapa man yasadi itu Jadi bantal sampean
sampean tulisi ya sadidu ya. Terus sampean maca ya sadidu ping 404 ya. Laturawiu lho laturawi ngene ya. Sampean maca ya sadidu ping 404 terus sampean maca ngene bareng entek-entekan niku ya sadidu zat kang kuat laturawi sampun medhekake tuan ruhi ing roh ingsun wa amida lan mugi nulungi tuan ing ruhi lan mugi nulungi tuan ing ruhi dikuatin kelan kekuatan mingka kang saking tuan ya arhamar rahimin luwe welas-welase pira-pira zat kang welas. Ini ya sampe teko kono tok aja zala anu gak usah itu ya. Ya ngipi elek itu ngipi elek. Nek sing ngomong sirene kok lek ngipi elek disalahi kok. Ngipi elek disalahi. Kadang-kadang enek bener ya. Enek wong kula nganu. Apa kula disalahi wong iki? Lalapo. Kiraan mboten nenten sangkan parane mara-mara awak kula niku sakit. Kula takonaken teng ene wong tuwek terus kok kula dingane salahi wong. Wis toko kula, bakulan kula mara-mara sepi ngoten. Kathah wong ngomong terus toko kula tutup. Padahal mboten nanti kula tutup, buka terus kula. Kula tangleti wong kapan? Dina Senin apa Selasa. Senin Selasa aku buka ya udah. Enek ngene. Enek sing sambat kayak ini. Ini kula. Bakulan kula niku, bakulan STMJ ya STMJ. Niku lho ambune toko kula, toko STMJ. Ambu telek wonku. Lah mosok enten wong isih teng ngajenge toko sampean. Nggih kirangan lek wong nyalai dalu-dalu isih teng mriku. Ngono ku kadang-kadang takoni. Anu sama sok ngipi elek nang. Nggih Gus, kadang-kadang ya. Dhewe keterangan gak ono jere wong tuwa-tuwa ya wong lek ngipine elek iku dinganu disalahi wong ngono. Soale sing ngomong ngono kuwi ya. Lah iku lek ngipi elek ya bendina bolak-balik kok ngipi elek ngamalno kuwi ya. Pamantai sapane wong. Dadi bantale ditulisi ya sadidu. Terus maca ya sadidu ping 400. Ya, 404. Terus terakhir kok ndonga ngene. Ya sadidu la turawi ruhi wa amida bi kuwatin minka ya arhamar rahimin. Itu macam kuwi ya. Gelem ngono zalam moko ilang anhu saking manapa dalika ngono akhlak pilut wilayah kelan pawelase Allah taala. Aman tesane karo sama nulis sapa man ing ya sadidu. Imasun krana kanggo wong kang kelenger. Piroki apa? Piroki pila petene. Posdirin iya ta. Ing dalem lembaran timak
Ini lembaran timah. Jadi golek timah sing lembaran ini ya. Sebagai timah sing sandok ombo ini ya. Terus ditulis ya sadidu. Diukir atau ditulis ya sadidu. Terus diwaca ning ngarepe wong kang kelenger gitu ya. Diwaca ning ngarepe wong sing kelenger wong semaput iki ya. Wa ta'ala maca semana hadil asma ing asma. Alaihi ngatasi apa iku mau jenenge masruh. Miatan kelan ping 100 wasab amaran 7 pira-pira ambalan. Diwaca ning ngarepe wong sing kelenger gak sadar, wong sing koma, wong sing semaput. Maca nulis kuwi ning dhuwur ditulis ning timah ya. Terus diwaca tulisan kuwi mau. Diwaca ning ngarepe wong sing koma wis ora sadar. Lah maca ping 100 papat. Terus terakhir maca ngene. Wa qala ngucap sapa man bihaqika ing bihaqika ya sadidu. Ahrik man ta'arrada liha dal jasati ad-dhaif. Innaka dzul quwwati wa batsin yang qahiru ya muqtadiru. Ini dia. Maca kuwi. Bihaqika kelawan hak Tuhan. Ya sadidu zat kang kuat. Akhrik mugi ngobong Tuhan. Man wong ta'arradu. Kang ganggu sapa man. Lihadal jasati man ikhlas jasad. Man ya iso wong iso jin apa setan gitu. Lido ipin ado ipi kang apes. Dadi wong kelenger utawa semaput gak sadar diri mergo disalahi wong utawa dikena apa ta apa ngono ya. Pokoke intine wong kuwi iki kelenger lah, ora eling lah. Innaka sak temene Tuhan iku dzul kuwati. Dat kang duweni kekuatan wabat silan penabok itu ya kekuatan. Ya qahiru dat kang kuwasa utawa meksa. Ya muqtadiru dat kang kuwasa. Sakmono tok. Ya akhraka iki liya isan. Akhraka moko ngobong sapa Allah. Aridahu ing jin kang ganggu gitu ya, masruh. Aridahu ing jin itu perkara kang ganggu masruh. Walam yakut lan ora bali apa arit ilai maring masruh bidilai ta'ala. Wa ma ismu ana penetai asmane rupane alatiku. Iku fama mongko utawi perkara. Ngene-ngene. Iku fama mongko te apa suci-suci kang agung. Elek sing maknane ngene. Iku fama mongko utawi biuh jenenge wong gumun ya. Jenenge iki tajub gumun ya. Biuh gawa agunge. Fama mongko utawi biuh gawa agunge jenenge tajub. Iku fama mongko utawi apa suci-suci kang agung. Iku fama mongko utawi apa suci-suci kang agung. Iku asra'ahu ngenggalake apa ma ing alatif. Jadi jan luar biasa. Gumun aku keistimewaane luar biasane asma alatif kang anu dampak positif gelise kanggo bungakno wong sing susah kanggo nambani wong sing susah. Litafrijil kurabi kanggo ngilangi pira-pira susah. Ngilangi pira susah. Fi auqati syadaiti dalam pira-pira waktu kesusahan. Maya dikuruh.
ora dikiran ing Al-Latif sapa man wong yaji tukang nemu sapa man ma ing barang yuk limu kang nglarakake apa ma ing man pinafsi ing dalem ati awake man au badane pinafsi ing dalem atine man au badane utawa badane man ila azala kejo pengilangake ing man sapa Allah Gusti Allah anu saking man fi asna dzikri dalam tengah-tengah zikir walayat guru lan ora dikiran ing Al-Latif sapa man wong fi nafsi ing dalem awak dhewe man ngene walayat guru ora dikiran ing Al-Latif sapa man wong fi nafsi kang iku ing awak dhewe man amrun ta perkara adimun kang agung kot ahalahu kang teman-teman medhekake apa amrun adim ing man kena masalah sing gedhe kena kesusahan sing luar biasa sedih susah mbuh enek perkara apa ila azala kejaba ngilangi sapa Allah ing amrun adim iya iki enak iki berwiritan pidak ya sing pas lagi kesusahan lagi enek urusan sing abot perkara gedhe urusan apa amrun adim nek sesuatu sing luar biasa sing nyusahno urusan gede wiritan apa Al-Latif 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 ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya sakake ya sakake insyaallah are Gusti Allah dilangi kesusahan iki urusan gede paringi beres kaya Mbah Ki sing bersari angger tahajud bunyi angger apa mujadah bunyi wiritane ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ngene kita khoya terus ngene pami selu dalika lan iku padane mengkono-mengkono apa iku mau jenenge man fi nafsi amrun adim terus kita khoyulihi ngene ya iya kan ngene ya ojo fi ya ngene ya ngene gantiin man takhayyalahu ngono aja ki pamit dilakukan kepadane mengkono-mengkono man fi nafsihi man takhayyalahu man utahe wong takhayyalu kang bayang-bayangake sapa man ngene takhayyalahu kang bayang-bayangake sapa man ing apa amrun adim cara kuatin kundang kula ki niku Gus yo. Kula yoga kula niku kancane niku. Bacok kancane. Yoga kula niku kali kancane niku medal ing acara karena pala kancane yoga kula bacok wong Gus. Bacok wong. Kula niku wedi ndak yoga kula katut-katut, dicatut-catut. Mboten Bu, sawo mboten. Yoga jenengan mboten napa-napa. Kula wedi ku sing bacok niku kancane. Wedi jar ngono. Bayang-bayangno. Bayang-bayangno perkara sing gedhe. Kuwatiran kundang kenek kundang ini gitu ya. Bayang-bayangno perkara sing gedhe. Wa balal madhep sapa man
ala dzikir ngatasi dzikir. Waman khalite sapa niku yulahi itu ngelirik sapa man. Ku ya ngono, ana wong kok ndang ngene ya. Kuwatir ngene. Iku ya ngono. Kon wiridan ya latif utawa alatif ya. Udat kang welas ya latif ngene ya. Atine iku jenengan welasi kula Gusti jenengan sing welas. Ya latif udat kang welas. Jenengan welasi kula Gusti ngene cara atine. Ya latif ultuf fina ini cara ning nado manapa ya. Walayat gurukum ya. Wa akbalala dzikri wa yula wa khalu taiman. Iku yulaki tu ngelirik sapa man. Tilkal kaifiyata ing mengkono-mengkono cara. Ila syahada kesepen ningali sapa man ing tilkal kaifiyah. Kaya pahale kaya apa tan halu dadi ucul. Apa mungkin amrun adim. Kok amrun adim to? Tan halu dadi ucul apa tilkal kaifiyah. Watat mahal lan dadi lebur. Apa tilkal kaifiyah. Wa fi dzalika lan iku ing dalem kono-kono amrun azim. Nggih, wa fi dzalika lan iku ing dalem ya alatif. Kok gak penak ketambahan banget. Ila syahada kapa ningali sapa man ing nganu amrun azim ben gak apa ya iki dhamir muannas ben pira datil makna kae pahale kaya tal halu dadi ucul apa amrun azim matat makil dadi lebur apa amrun azim awi dalika lan iku ndamen mengkono nganu alatif asrarun ta pira-pira siri badiatun kang indah paumuran pira-pira perkara jalilat ing agung. Wa ya utawi alat iku tasbih hati Jibril. Termasuk pira-pira wacan tasbih malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril alaihissalam. Waman te sapane wong ukasaro mecah sapa maning alatif. Fi murabba'i dalem wifik nyeprapat. Harfiyan kang basa huruf hamalan gawa sapa man ing wifik. Layar mengko ora bakal ningali sapa man makruhaning perkara kang den sengiti. Madama ing dalem selagine langgeng apa wifik kuwi. Murabba madama ing saking langgeng apa murabba wa hamal nggawa sapa man ing murabba. Layar mengko ora ningali sapa man makruhaning perkara den sengiti. Madama ing dalem sakine langgeng apa murabba iku mau sertane man. Ma'adawa mitilawati hal sertane ngelanggengi maca alatif kuwi. Wa dalika mungkin layaro iku bilut billahi taala kelawan sebab oleh pawelase Allah taala. Wa wa murabba iku hadal wifik lawifik al mubaraku kang den barokate. Kamatara kaya oleh weruh sapa sira. Ya iki ya nggawa nulis kuwi ya, to gambar kuwi ya. Rajah gitu, gambar kotak-kotak gitu ya. Iki digawa. Sampai gawa kuwi terus wiridan alatif ku ya. Gawa kuwi karo wiridan alatif wis gak bakal
ngenani perkara sing gak ngenakno gitu ya. Gak bakal ngalami perkara sing gak ngenakno. Segalanya baik-baik saja gitu ya. Semuanya baik-baik saja ya. Wa dzalika nggo itu ya. Wa amma ismu te asmane Allah rupane al-khabir, asma al-khabir. Iku mante saune aksar ngekengake sapa man mintilati saking maca al-khabir. Ahbaro mongko biro. Mongko den kabari sapa man bima kelan barang ya tawataru kang tumpa-tumpa apa ma. Fil alami ing dalem donya, alam donya. Wafi malan lan iku ing dalem ismu al-khabir. Saun ta suci minal saking dan buka wan itila ilan weruh. Paman sapan iku rasa mau nulis sapa man ing apa iku jeneng al-khabir. Fi khatami damali ali min hati ing besi. Yaumal Jumat ing dalem dina Jumat wa ta'ala maca sapa man al isma ing asma al khabir wa namalan turu sapa man ahbar mongko ukhbira mongko den kabari sapa man pi manami dalem turune man ma ing perkara yarum kang nejo sapa man insyaallah taala alhamdulillah.